Hey. Yeah. Biyet lagi. Oh, ada. Ini biyet lagi. Terus. Ya Allah asli Gusti pengeran. Gak kelaran belas malah turu-turu ya. Karwane wis mabut. Ini sangel. Metal tili lho. Metal ya, opo yo. Gonggon ora tau. Lho Pak. Iya. Metal pi. Lah, eh, jalan ngono kuwi yo, Dek. Kakak selon wong iki kurang turu itu ya.